Jabangan kuningan Acampung samyo kali Lertate wilete koto Walakal Yai Yai Prabu Kresna enak tapi enak udah udut kok orang ngerti kahanan sing ubi kaya ngene nggih mangkene iki wonten lelampahan apa lho piye to iki kok takok lelampahan apa iki anakmu para Pandhawa putra-putra Pandhawa jaya raya kok negara Wacina lho dipun kados pundi negara Wacina iki arep dijaluk negara Wacina iki arep dijaluk putra-putra Pandhawa kuwi sampeyan iku meneng iki piye sampai itu meneng wae iki. Oh, ngaten. Iki kersane to. Wih lah. Lho kok kersane iki piye? Mongko ning ngono iki ana senopatine. Sinoprabu Durwati. Ana senopatine wong Durwati. Sinten menika? Lho Setyaki kuwi. Setyaki ku melu-melu. Lho. Kadingaren Setyaki kok melu-melu. Lho iya. Mongko Setyaki iki senopati Ndrawati karo izin marang Prabu Kresna iki. Kowe iki ratu cah apa? Aku mau ngerekake para putra-putra Pandhawa sing arep jaluk negara Ngastina. Walah dalah. Gedhe dasmu. Gedhe dasmu anu-anu. Kowe dibayar piro? Karo pisang geni Antasena lan putra-putra Pandhawa. Kowe dadi kumpul karo manungsa putra Pandhawa. Rakus. Ora kudu
kudune sing kudu menyadari. Wah, Tak ono menyadari barang. Iki wong Astino. Mula aku nganti pirang-pirang taun dulu marang pole wong Astino iki wis ngono kae. Nek ana bondo donya sing ora darbene dikukup pole iki negara Astina dikukup para putra Pandhawa. Wah, latala ngemping loro dincang pati. Wani karo Kurawa tatas 100. Apa sing tawat dening antem bansos lubur tanpa kairan.
Wah, sian. Iki aku ngene pendok apa beli kuro. Kowe mulai pendok, aku delebok kuro. Wah. Bio. Nanti koyo ngene iki tutukan. Wis mandeg isa. Memang si jeneng opo aku mau urung. Ih dereng. Lho kok wani-wanine. Kowe arep melu perang ana ing Palagan. Kowe iki sinopatiku. Nek ora ana utusan aja mangkat. Ih. Nek delok tak pecat lho iki. Ih mboten. Lah mula kuwi. Sing mbok incer tak Pendhita Drona to? Ih. Kalau mengatakan mbok pilih digepotakaken. Ngajar Pendhita Drona. Lho mengko dhisik ngajar iki kudu owah aturan. Kowe iku sinopatiku. Wis baril dhisik. Kowe nek kepengin melu perang kudu manut marang etunganku. Mesti ora. Tembak kuwi melu perang gak ngombe-ngombe ngono piye. Tak modali. Krisna kok ono-ono ae. Terima jam maju perang. Ayo ngopi-ngopi ngono. Ih, wis tak kendhau. Wis aja mangkat perang. Wah, iki. Hitungan kula niki kudu mangkat perang sakniki. Ora paling. Wis sinopati ku kok perang nek utusan saka Prabu Kresna mangkat. Nek ora ana utusan aja mangkat. Ngoten. Iya ta ya. Wes ayo bali nang negara Ngastina. Tinggal nek mati. Diklik ning kene iki ngopo iki? Nggih. Kula nika seniman. Kula menika seniman sing jarang main. Niku kabare putra-putra Pandhawa niku ajeng dadi ratu negara Ngastina. Kula nyuwun welase. Wah, iki durung tuk. Wong ngono tembusan kudu jaluk. Lah mengko negara Ngastina iki sing dadi ratu wisangeni dunya ta bondo dunya ing negara Ngastina iki tak dunya kabeh. Oh ngono. Ora ketan sithik-sithik niku nggih ngopi ngono. Ah mula kuwi wis tak diawarake. Yen Bambang wisangeni dadi ratu negara Ngastina
dunyane sepiro wae arep tak dulke. Lah ngoten nggih cocok. Nek nggih seniman niku dianu nggih. Ditung-itung gandeng winane niku blas ora nampa pirang-pirang sasi bahkan 2 tahun genes niku diduwi sira luwung nggih Nak. Aja kuwatir. Khusus seniman iki wis tak sandangi. Wis arep tak kei pangan sing akeh. Nggih, matur nuwun. Cepang aku mandi ora ana iki asu. Ora enek. Ora iki. Aduh. Wis. Iki masih nyolong sapa ya? Kepala kok di hadap. Biasanya cuma petisar kontol. Cangkeme kok ono-ono ae kowe. Cocote seniman ya iki. Wis bali dhisik. Kala mangsa negara Ngastina wis ana tangane adhiku Wisagni arep tak tuntut donya kandha donya negara Ngastina. Ya nyuwun pamit. Siji tekon neh. Nggih. Tapi yen ora pripun meleh ten griya boten sing diemplok sing diombe niki ana kabar Biawara Janegara Ngastina arep didum-dum kula nggih nderek mriki to Nak. Sing pegawemu apa? Kono wae. Biyen awakmu iki lemu kok saiki rada kuru sithik. Kula niku biyen tak gremo. Sadurunge gremo niku kula begeger. Bareng diangkat ning gremo malah ora karo-karuan kok. Sing tobat ya, sing tobat. Aja diterus-terusno. Alung bakul kopi. Ono Nak. Sing dalan, sing bener. Aja kuwatir, monggo nek kadangku wis saking dadi ratu, donya arep dum-dumno termasuk kowe. Jaluk pira? Tang bulu. Tawane. Nggih, Nak, matur nuwun. Sinau nyinden sing apik. Sing sinau nyinden ning aja larang-larang. Sing murah-murah ngono wae. Tak papiye nek wis. Nggih, Nak. Ning kula weling anak kula niki kathah mengke nek anak Dewi Sageni nek dadi ratu kula nyuwun. Wis aja kuwatir wis tak bali kono. Nggih, matur nuwun.
Sang Dewi Sang Betari kula nyuwun pangapunten amargi negari Ngastina menika pedal sakniki badhe dipun jiak rakyat kang para putra-putra Pandhawa kula nyuwun sabiyanturanipun kados pundi Sang Betari 6. wis aja kuwatir Durna Iya. aja kuwatir perkara iki aku sing bakal ngatasi para putra-putra Pandhawa kalau sadurunge brok itu nek perlu putra Pandhawa mati luwih dhisik Pandhawa ben mati ngenes aja kuwatir Durna aja kuwatir disambung meneh gandeng wisawan wayahe mangan iki mangan dhisik